Kali iki ora akeh ning ngaritne ngentuk sakmene bolo. Wis rasane wis lemes. Dadi sethithik wae ning ngarit. Damene mung dadi garing, tapi ra apa-apa, garing sesuk isih iso nggo pakan. Lebokke rene. Yo. Stoknya melimpah. Damen. Garek ora duwe suket iki. Iki golek suket sedilit wae engko entuk. Sethithik engko wedhuse. Nek wedhuse kadang ra doyan damen.